Berarti ketika kamu mengejar sesuatu, kamu itu ngoyo. Ingat rumus, di saat kamu ngoyo, kamu memendarkan energi negatif. Alih-alih kowe dorong hasil yang positif, oleh mesti negatif. Karena ibarat iki ke barang, Ilmu penting ini. Gitu ya. Ibaratnya ini barang yang ingin kamu dapatkan, terus sementara kamu posisi di sini, kamu tuh sedang menjadi api. Ketika energi negatif. Lah, ketika kowe ngerjani padha mbok bakar dhewe. Ketika ada orang nyembah patung, ya gak disembah patung, latihan fokus, Mas. Karena harapannya dia masih angin-anginan gitu. Kira-kira ngono kuwi. Iya. Nah, kuwi gak oleh bersifat tetap. Nah, ketika Anda sholat dulu, tempat sujud itu bukan tempat sujud yang dilatihnya. Dari tempat sujud ditarik ke hidung, dari hidung kita lenyap. Berarti kan berpindah atau fasenya. Tidak boleh tetap loh. Lah, nek mandeng pucuk gronong lani irung, delok tempat sujud, berhala itu. Nek kowe ngomong nek cara ngono. Fair toh berarti. Berarti nek patung, ojo langsung dituduh bahwa itu berhala. Itu menitipkan sementara untuk mengunci kelemahan pikiran yang sering ke sana kemari, angan-angan itu, Mas. Kunci dulu di situ. Nanti nek wis iki lenyap, hilang. Lah, mungkin kesalahannya program yang diinisiasikan bahwa patung ki nek maduse terus ya ora yo iki sing dadi masalah. Iya. Karena dia akhirnya apa? Dia melekat pada patung, nek ra dipakani iki kok ndak ganggu awake dhewe, iki sing dadi masalah. Padahal itu media untuk membantu. Lah, iku nek ra dipakani ganggu awake dhewe lah, Tapi kuwi sing yang punya dadi pemahaman masalah. seperti itu kan juga banyak juga. Oke, lah itu kan memang budaya kita itu wis dato gitu loh. Makanya sing modern itu kan kaweruh. Iya. Gitu. Kaweruh itu berarti harus runtut kelawan jobo lan jero iki, jobo jero iki kudu runtut, Mas. Bolak-balik wong ngambekan iki padha ning jobo karo ning jero. Iya. Aduh. Jadi Menarik banget. Patung nek dibongkar yo aja weh aku tak nggone hiasan karo omah. Iki sar tak isin Ndwara Pala ngono gedhi loro ngono. Nah, ini ada pertanyaan. Saya tidak tahu latar belakangnya si penanya itu bagaimana. Tapi bagus pertanyaannya, Mas. Mengapa orang-orang jahat itu kok banyak yang menjadi kaya, hebat, dan terhormat? Kan wis tak ulas ning tulisan itu. Tak ulas ning tulisan itu, dibahas itu. Lah, nek wong jahat hebat, lah oleh kuwi yo karena dia yang dikejar adalah dunia. Oh, Tapi batinnya kemerungsung. Uripe ora tentrem. Dia tidak mendapatkan ketenangan. Dia tidak punya privilege. Dia kacau setiap hari. Tapi dia mendapatkan itu. Jadi kita pun juga harus fair. Jadi awake dhewe aja serakah, ngesake wong kaya ngono kuwi bagiannya ya kuwi. Karena bagiannya dia adalah ketersesatan dengan dunia materi. Akhirnya apa-apa dia hanya berlekat kepada materi. Nek ra ning materi dia gak iso urip. Tapi nek orang yang berbuat baik, berbuat sewajarnya, dia menjadi lebih tenang karena dia tidak terikat oleh ruang waktu. Arep neng ceren ya monggo, arep dijak bletokan ya monggo. Tapi nek orang-orang itu kan harus ada fasilitas AC yang nggak panas, nggak betah. Kasihan dia seperti itu. Ya wis jatah ben ngono. Awake dhewe kan wong sing penak, ya urip neng nggon apa iso, alam iki juga rumah kita itu. Berarti kan wong apik itu, orang yang sadar secara penuh. Neng aja serakah, aja melek, aja iri. Lah, kecuali nek kowe dhewe iki sik pengen kaya ngono ya lakonono, aja nyalahne wong sing elek. Jangan disalahkan, berarti kamu tanya kepada dirimu sendiri, oh, ternyata aku sik melek bondo dunya brono, yo golek oh. Latihono sing teber, latihono ngapusi, latihono nyopet, latihono korupsi, latihan dadi wakil rakyat sing gane ngapusi, gak apa-apa kuwi yo ilmu, training ngono kono nek wis sik butuh kuwi. Gitu kira. Tapi aja terus wong jahat mbok salah, yo ben dhek oleh kuwi yang sakne jatah ya kuwi kok. Izin bertanya dari Mbak Pia, cara melepaskan kemelekatan diri yang menyadari tidak ada yang abadi. Matur suwun, tim Ngaji Rasa untuk Mas Tunjung. Pripun, Mas? Yo satu, meningkatkan taraf energi. Berarti yo meditasi ini kayak ditambahi, tirakatnya ditambahi. Kedua, mulai kontemplasi. Kontemplasi ini nek wong Jawa ngenung nih. Engko nek arep turu ngene direnungke. Jane iki urip ki aku iki tujuanku apa sih? Iki sing tak kiter ki apa? Sampai apa? Dadi ngewehi jeda kontemplasi terhadap diri kita. Tekok nih terus. Oh iya, ternyata ki mang ki aku ning kene iso digetak wong ki perkara iki. Ternyata aku meng terlalu iki, loroku perlu iki. Itu kan juga latihan untuk ngurangkan melekat. Makanya ning meditasi, nung direnungke, gung berarti terurai. Wo, ternyata sumber segala permasalahan dan kemelekatan ini bleketeke utekku dhewe. Lah, ini ruwatan ben metu. Tapi teknike Ki Ageng Surya Mataram karo Raden Panji Sosrokartono iku nek karo ngombe kopi kae. Makanya dhek senenge dhewe. Senenge ning sawah, sangu udut karo ngreksa nggo udut, iki ngreksa nggo udut. Karo udut ngerasake didudut rasane. Wah, ternyata iki mangananku dhewe sing peteng. Makanya kan ketika karo bojoku dhewe, pas wayahe kemrungsung aku kudu dhewe. Mbuh mlaku ning ndi, mbuh ning sawah, mbuh bengi senter-senter karo mlaku atau jalan, pokoknya harus berjalan karena biar ada pertukaran energi baru. Kan itu juga termasuk latihan, Mas. Makanya wong Jawa ngarani nyelimur rasa itu. Iya, Mas. Nggo ngetoki bonsai, nggo ngelus-ngelus pitik gitu. Limur rasa. Titip pertanyaan, Mas. Saat kita menyikapi dalam urusan usaha atau pekerjaan, Ya wes iki. Terkadang kita sudah berusaha dalam mencapai target tertentu, namun untuk mencapai target sulit, belum ada celah. Katakanlah dalam hal ini keterbatasan modal. Apakah peristiwa tersebut termasuk belum diizinkan oleh Tuhan? Karena dari perjalanan sebelumnya, kalau dinekatkan malah tidak berjalan semestinya. Dengan kata lain, masih menemukan kegagalan dan akhirnya meninggalkan hutang. Ngono iki, Mas. Pripun, Mas? Aduh, iki. Pencerahannya, Mas. Cilaka iya sik. Tapi ngene, Mas. Bahasa apike kan ngono kuwi. Bahasa apike memang belum diizinkan atau uduk jatahe atau duduk takdire. Wis gak apa-apa, kuwi bahasa tentang secara umumnya ngono kuwi. Ya toh, ben wong gak cilik atine kan, biar tidak berkecil hati gitu. Tapi menurut saya pribadi, makanya perlu diamati orang. Berarti ketika kamu mengejar sesuatu, kamu itu ngoyo. Ingat rumus, di saat kamu ngoyo, kamu memendarkan energi negatif. Alih-alih kowe dorong hasil yang positif, oleh mesti negatif. Karena ibarat iki ke barang, Ilmu penting ini. Gitu ya. Ibaratnya ini barang yang ingin kamu dapatkan, terus sementara kamu posisi di sini, kamu itu sedang menjadi api. Ketika energi negatif. Lah, ketika kowe ngerjane padha mbok bakar dhewe. Hasilnya muspro, tuas brabas kok kan ampas, ora oleh apa-apa, akhirnya sambat getir. Karena terlalu memaksakan. Makanya perlu pembisnis sekarang tuh diajari untuk bermeditasi, untuk bisa mengelola daya cipta dan perasaannya agar energinya positif. Karena mereka sendiri yang akan menarik kepositifan itu di areanya dia, Mas. Rezeki lancar ku nek batine ora kemrungsung, eling-eling ae wis to. Target kecekel plek-plek-plek kuwi, nek batine gak kemrungsung, nek batine ngoyo, stres dan berambisi, itu akhirnya ekspektasi. Akhirnya mesti ora ketekan, jeblok saya nemen meneh nek getuni, nek nyengsarani, nek ngayati. Gratis toh sih. Lah, semakin gratis dia terjebak di dalam jebakan memori, perasaan dan pikirannya sendiri. Akhirnya energi ini ruwet. Ketika energi ini ruwet, sing ditarik ya bab ruwet. Bab ruwet balik ning awake dhewe disedot, ya akhirnya ora penak, serba kesel, serba lesu, serba ngeluh, serba sambat. Boleh toh kita mentarget, tapi lakukan secara cerdas. Mulai didalami diri kita. Aku boleh mentarget, neng amati batinku. Ketika batinmu jernih, untuk mencapai target itu kan mesti melalui tangga dasar. Nah, tangga dasar ini mbok petakan secara jeli. Oh, kapasitasku di sini, orang yang tak pilih menghandle ini, yang tak pilih ini. Karena nah ini kapasitasnya gak iso, iki gak pinter ngomong, iki gak pinter. Kan akhirnya ngerti toh dalam satu tim karena kamu jernih. Tapi mbok dikekne emosi dan ilusi target yang ada di depan, modar kowe. Kamu tersesat di dalam batinmu sendiri. Akhirnya yang kamu tarik sesuai apa yang kamu pantulkan. Akhirnya karyawan mesti mbok tarik iya wong sing serba goblok. Sing serba goblok dalam arti ruwet, malah gawe benci. Terus akhirnya klien sing teko yo jengkelke, akhirnya apa ki notarisnya sing teko yo mulur-mulur, sama saja polanya mengacaukan yang semuanya. Karena antenanya begitu ya dalam diri. Nular, no. Iya, narik ya. Narik, toh. Iya. Sip. Ngerti ya? Jadi ini astadik palaka gitu ya, sistem percandian atau nek ini nek pemancar. Diri kita itu pemancar, mancarno sinyal sing wening. Karena yang kamu tarik itu biar yang sinergi, selaras jenenge. Nek ora sinergi, sing mbok tarik sesuai pemancarmu kuwi. Katanya guru saya, manusia adalah pencipta nomor dua setelah Tuhan. Lah iya, wong dikaringi cipta kok. Ya, cipto ya, Mas, ya. Wi, makanya kan makanya, Mas, spiritual lagi apa sing kudu nepi ning gunung? Ya ora, kowe dadi pembisnis spiritual janji iso mengelola perangkatmu. Tapi yang menarik tadi, kondisi batin mempengaruhi rezeki ya, Mas, ya. Loh, betul, Mas. Wes toh, buktekno dhewe nek percaya. Pak Sabar Kang Salim iki bedino ning kene ngrungokne bab sing penak. Sapine karo wedhuse mau anak terus. Tenan iki, teko dhewe iki bukti. Iya, Kang. Sak wedhuse muanak terus, Pak, wis bar kok kene melek bengi lho. Iya. Muanak sapi ini. Tenan to. Ayem ya, Mas. Getaran itu mempengaruhi, Mas. Sepakat saya. Saya percaya itu ngono. Jadi nek misalnya bojoku aku kemrungsung, Bagaimana cara membedakan halusinasi dan wujud gaib yang sebenarnya agar tidak tersesat, Mas? Sangar loh, Mas, itu kemarin pertanyaanku itu, Mas. Ciri-ciri orang yang tersesat saat bermeditasi gitu. Ternyata banyak itu, Mas, yang pengen bertanya soal itu memang. Membedakan wujud gaib dan halusinasi. Yo itu perlu latihan, Mas. Perlu latihan. Makanya sing paling penak kuwi nek ketika kamu mendapatkan bentuk atau sosok-sosok tertentu atau peristiwa-peristiwa tertentu sing setidaknya gawe awakmu itu luweh luweh ayem gitu ya. Ya mungkin kuwi mendekati kebenaran, mendekati ya. Aku ora wani benerke karena itu tergantung memorimu, tergantung perangkatmu, tergantung penangkap sinyalmu kan gitu. Tapi nek umpamane kuwi malah gawe kowe goncang, awakmu ora karu-karuan dan sebagainya, nah itu perlu beli jeda. Berarti ada sesuatu yang tidak beres. Ingat, kemampuan tubuh kita itu mempersepsi. Mempersepsi itu berarti peka dengan segala getaran tubuh kita. Contohnya tubuhmu itu diajak ngapusi aja nggak mau. Selama ketika melihat sosok seperti itu malah membuat dirimu itu seperti kowe nek ngapusi wong kayak deg-degan, detak jantungmu malah tinggi intensitasnya, terus laju darahmu semakin cepet, kowe malah glegekan, wetengmu kembung, ya mungkin iso jadi kuwi ndak bener itu. Itu jangan diikuti. Nggak benernya karena itu belum waktumu atau belum selaras untuk kamu. Posisinya antara sing konone bener tapi awakmu sik reget kan tetep gak bener toh. Wong kowe sing sik reget kono wis bening ya tetep gak nyambung, berarti kan tidak benar itu. Tidak benar itu tidak tepat untuk Anda. Kira-kira begitu. Nah, maka perlu latihan secara konsisten. Elengnya itu tambahi itu. Oke, satu lagi, Mas Hendra, dari Mbak Fizi. Kenapa Nabi tidak bereinkarnasi? Yes, wis ngene. Lah nabi ki gelar, lah direinkarnasi apane? Nabi kan gelar gitu. Nabi itu gelar, nah ibaratnya awak dhewe begawan. Lah nama itu ya tidak bereinkarnasi, wong nama. Yang bereinkarnasi ya makome sing ada di dalamnya nabi itu siapa? Mungkin kan begitu. Ya sapa ngerti? Iki wis manitis meneh, sapa ngerti kan, aku gak ngerti, tapi kan itu memiliki tradisi yang berbeda. Nggih. Oke. Tuh kira-kira nih. Jadi saya juga mohon maaf tidak mau mengganggu keyakinan yang selama ini sudah Harus begitu, diyakini Mas. oleh Nggih. sedulur-sedulur liyane. Makanya perspektifku iki yo aku mau Jawa-Jawake. Nggih. Gitu loh. Kadang tak golek nih sambungannya neng agama-agama itu kan memang ya memang nyatanya aku menemukan itu. Gini kuwi diyakini dan sampean percaya ya monggo, nek tidak yo ya monggo, itu bebas untuk iki. Mas Tunjung mau tanya, kalau kita ada rasa dendam sama orang lain, gimana cara menghapusnya? Karena susah sekali. Sakit di hati itu gimana cara menghilangkannya? Menarik ini. Iki yo aku iki yo kuwi iki butuh kemampuan dan kerelaan terus menerus, Mas, dilatih. Makanya dipertanyake urung, makanya kan aku ngomong aja dipaksa, urung iso gak apa-apa. Yang penting proses terus. Penting terus no. Untuk menuju ke Misalnya sana, aku gitu. Nesu karo Kang Hendra, celuk jabang bayi Hendra, wis yo. Wes, wes aja suwe-suwe ning jero bleger sariraku, metu. Aja suwe-suwe. Kamu jangan lama-lama di dalam diriku. Gitu. Wes, masalahmu selesai. Kowe ketemu karo dalanmu dhewe, aku karo dalanku dhewe. Sampurna marang sejatine dhewe dhewe ya. Ngono, sampur ning sejati sing sampurna meneh ya. Itu loh. Itu terus diucap. Engko suwe-suwe kok ketekan dhewe, Mas. Nggih. Nek langsung diucap kok angel, Mas, yo gak apa-apa, prosesnya kok. Wah, kok dadi kok ora apa-apa. Mas, saya ada pertanyaan, bagaimana caranya untuk mengetahui cetak biru kita masing-masing supaya kita bisa menjalani kehidupan ini secara efektif sesuai dengan blueprintnya, dan adakah syarat dan ketentuannya? Kalau ada, minta tolong dijelaskan gitu. Ya memang ada beberapa untuk melihat cetak biru itu enak sih membantu. Misalnya kayak perhitungan astrologi kan boleh nekani para ahli dino kados Pak Sabar weton. Nek saiki enek jenenge human design aplikasine Bazi, Pak Cek, dan lain sebagainya, minimal kan itu secara logis. Terus Misal kalau yang Mas Sasongko yang ahli ngelukis kemarin dari bentuk perspektif visualisasi energi. Tapi sing paling setidaknya mulai dikenali dari kecenderungan yang selama ini bisa kamu lakukan itu, bakat sing paling mbok senengi apa? Pangupaya penggawean ini sing paling mbok senengi apa? Duduk sing duduk bersifat pelarian ya. Tapi ketika kamu mengelola hal seperti itu, kuwi mbok kowe dicacat uwong, dilokne misale. Dilokne dianu kok kowe tetep seneng. Misalnya Mas Sodik nguri-nguri bonsai lho, kok tetep seneng dilokne wong gua duit. Berarti mulai dari situ kamu menggali. Ada apa? Kok aku itu urusannya karo iki? Dan zaman biyen tukang kebun Mojopahit misalnya, zaman ora ora awake dhewe. Misalnya ngono kuwi, Mas, misalnya. Dan mulai dari situ kan digali. Gitu. Tetap sing nepakne kan awake dhewe. Ketika nanti kita mendatangi orang-orang itu meminta bantuan, orang-orang kan hanya membacakan tanda-tandanya saja. Kira-kira nih ngono. Nah, tetap sing nyocoknya kan mulai berangkat dari situ. Makanya sekolah sekarang itu seharusnya harus berafiliasi kepada kepentingan bakat dan minat kuwi sing paling ditonjolkan. Lah, baru dikasih mata kuliah umum itu. Ojo umumnya disamaratakan, dibandingno. Berbeda loh bakat setiap pribadi itu. Itu pembunuhan karakter nanti. Waktu terdekat untuk acara meditasi Kundalini di kota mana, Mas? Aku manut sampean. Oh, mana tak butuh aku. Ya mana Mbak Putu ya, berarti kan saya yang Bali dan lain sebagainya. Iya, di Bali, terus yang paling banyak minta di daerah Surabaya. Lah, itu nanti nek ku ngarani live aja, Mas. Karena nek YouTube kan bolak-balik podo materi sing tak sampaikan. Jadi biar gagasannya orang itu hidup. Nah, sediakan session untuk menampung beberapa pertanyaan dari orang-orang berbagai daerah. Ya wong piro lah, rasah akeh, yang mewakili. Misalnya setiap daerah duwe perwakilan dhewe, itu dijupuki gitu loh, Mas. Sing memang berbobot lah, yang memang layak dijawab. Nek wis bulan balik ini kan ndak usah gitu.